Mana Mesir ku negara Islam, lah tarik perute akeh mbah-mbah dhisik. Wong sing nabi lah iki terus. Nah, iku yo ana sejarah, dadi kabeh lah ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana ولقد همت به وهم napa? Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu وهم napa? Nabi Yusuf dia turunan datang budi Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami, ini tinggal ke poligami itu ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Bojo nak ora pati nasab, luwih punduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhik. Ngomong wae. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nah, isek kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Pak. Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Tapi nek jadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Lha iku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng yen babam wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham ya? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lho. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ora bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu menunjukkan bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke Temudi Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning dinggo nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Lah, kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekarang marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat kok, ya sing marat malah dijaluki dhuwit, sugih boten. Kowe wis marat, terang ora iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Jadi kita jaluk duit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok mbok warak. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat mesti dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nak melarat jaman medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat ra entuk nopo. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu, mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung masjid. Mulai dhisik anggere sing betah masjid ya wong kere. Sahabat juga wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jadi masjid wong kere-kere. Lah, Nabi lah ditamu dalu-dalu, berarti sing jadi masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai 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 sejarah berulang. Orang-orang sugih kuat itikaf. Oh, iki ilmu kuno lah. Nah, akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere enggak kula ya Rasulullah. Akhirnya mulai. Cek ke dia apa? Ya ora cukup ora kere dia. Oh, ora, waduh payah, tahu wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engkek. Artinya Nabi ini seni, andai kan Nabi itu rasional, ngomong kan apa? Sing para Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Oh, ayo sing kere iki sing kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Sekarang anaknya diturunno, udah cilik, saya kena tiga kali diturunno tenang. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang kalau lampune dipateni. Bareng tamune itu hormat, lampu dipateni ya gelontangan bareng, sawangane ya ono sing ngancani. Bareng gelontangan bareng sana ngancani, tamune suara, karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di ra ono marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia, jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Badhe si jamu makan pas itu jamaah subuh. Kanjeng Nabi, manjen Nabi. Jadi ini Kanjeng Nabi, Pangeran dulu, ambek kowe iku guyu saking senenge ambek kowe. Lah sepundi, ya Rasulullah? Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote iku nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan, nak mangan mau sak porsi. Dene tetep ibu ngancani, ya mau aku piring mbek sendok gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamali, sing perlu dicatat santri-santri sing melarat-melarat. Lah iku Nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja dianggap terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ra entuk, akhiratnya ra entuk. Jawal hasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo, wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Balik ke geting jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku yo ana sanade, Nabi Ibrahim ninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku ngomong, nak angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ning daerah sing tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya Pak ditinggal mau ngoten, رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Mudi, Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno, ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Lah, cuma lha kayak gede temen-temen karo hamil tua bojone ditinggal ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora pergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku dijak bangun Ka'bah, bangun ulang ya, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت apa? وإسماعيل diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti apa? Ambles. Jadi tinggal pondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Ya. Ketika Ibrahim namun apa? يرفع, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan ini sing dikenal jadi makam napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngoyo ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tatane ya watu. Lah, iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu bangun. Desain Ka'bah setinggi itu nak anggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Ini sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Ya, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artinya turunan Ibrahim ya terima sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rahibu Bukhairah. "Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh." "Ora, iki anakku." Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. "Abu Thalib itu sopo? Iki anakku. Ini anak saya." Ora ngambil nek anak. Tapi ora ora anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nah, calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Dia ngomong kenapa? "Ya, iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan." Terus didelok وبين كتفيه خاتم النبوة. Ning gone sini, bagian sini, كتفيه cara bahasa Arab napa? Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya, "Ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi." Dibawa pulang. Itu Nabi sejak umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, mulai masa-masa gagah-gagah, ganteng-gantengnya, ini dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ya, mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan أول من آمن Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo أول من آمن ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun terus ngerti nah itu calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu ini jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang gitu. Orang Arab Maisarah jeneng apa? Lanang. Ketika mlaku-mlaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku تظله الغمامة تطيئه السحائب. فجري الجبين ليلي الذوائب. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wacana niku aneh. Ngomong kepanasan, ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak nunggu tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utama niku من ولد إسماعيل. Lah, ولد إسماعيل Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi itu ganteng. Jadi mau elek, keriting, pesek, wong ora ngandel. Mergo sakake umat ora iso gaya, paham ya? Kulo sering ditakoki, "Gus, apa Pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke nabi elek, pesek, keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakake dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya tetap jadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek, keriting, pesek, wah. Darani pembantu. Mulai di apa itu punya sunnah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nak dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh, mesti ora usah nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kruwiting elek ndek wesek, pinter ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup bae, ora usah presiden. Iku sunat wong, gua teng Nabi. Akhirnya tambah endul yakin lah iku nabi akhir. Akhirnya dilamar ke Khadijah. Ini ruang tenan ben sambung saja. Dilamar jadi Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun, dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Tapi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat sama di sampai ngendikan Khadijah, "زملوني زملوني." Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwun, suwun kok. Dia iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Yaiku sing diarani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukannya هذا الناموس الذي جاء به موسى. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "يا ابن عمي, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah suwun. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ono masalah apa-apa. أومخرجيهم. Masa jengben kula diusir? Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai يا أيها الذين كفروا الكافرون, tapi pakai istilah يا أهل الكتاب. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau يا أيها الكافرون artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahili yang goblok, ora roh dur, paham ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman dari wis ono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau." Nabi mau beberapa surat. Ketika mau beberapa surat, rujukan mereka ya, ما أشبه هذا بما أنزل على عيسى. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ما أشبه هذا على ما أنزل على موسى napa? على عيسى napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala cerita, badhe peristiwa أيام Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng budi Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini yang disebut tentara-tentara. Ketika pas malam mau hijrah, dalam Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar dipapak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif, karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraiqit. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing, sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi, akhirnya berhenti istirahat teng Gua Tsur. Teng Gua Tsur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saniki ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ibu-ibu macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Tsur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraiqit menuju napa? Medina. Lah, yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى.